kene nang. Ya wis nek 20 iki tak kei 100 susu 80. Ayo. Mboten. Ora ditampa tondo. Susu 2000. Kamu jadi parkir ora. Ditampa ora apa-apa. Nggih, sepirit sampean. Saestu niki. Saestu kapan aku bulan bakal dina. Nggih. Sareng apa dite? Ya apa? Nggih. Kudu cetong ya apa cuma dibolos-bolos lho. Dinapa? Kula tabung. Pintar, nggih. Nabung pira-pira sing kira ngatur sampeyan tak ngomong. Ya pon kata pon kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri lanange bapakmu. Nyanyi sekali ditambah. Salim sih Pak Dalang, salaman sore sore. Bocah, aku yo nek kuburan ngono. Betul to? Hah? Betul. Wis tak kuburanmu tak salah. Wong iki lek ireng dikuburi malah klawu. Lan nggih bibite nggih ngeton niku. Malah nyambung boke bibite koyo ngono kuwi. Wah, wis bareng kae. Rapopo terus tapi ayo. Sebut apa? Ninggalkan tresnan. Ninggalkan tresnan, oh iya. Dangdut nih. Dangdut nih. Dangdut nih. Oke, siap. Coba kayak apa? Pertama dangdut apa langgam sih? Langsung dangdut? Nggih. Ning gulang ya? Nggih. Nek gulang tak tambine 50. Ayo, nggih. Coba kayak apa? Ninggalkan tresnan. Ayo ki digundut karo Bu Sri Asih sing saking Surabaya. Nggih. Menika digundut ki ana bingkisan kaya ngene. Yo, ninggalkan tresnan diaturi karo Sofia, kunjuk dumateng sedaya para pamirsa. Yo, pamerna lho, aja wedi, aja don, aja grogi. Pokoke sing semangat wis pokoke. Sofiana. Piye to aku salah apa nek? Sofiana. Lah Sofiko. Oh iya aku salah ini tapi kok. Aku nek 200 betul namanya. Dikuyo-kuyo karo cah cilik aku. Oh, dalange gembeng. Ora apa-apa marani gembeng ora apa-apa nyatane aku sak rengete kambiyen ngangge rokok ae. Yo kaestu kula mboten kojang mboten ngapusi. Kula niku jane Babang Syukuran niku putrane rak sekawan. Nomor 1 niku lanang Mas Kalinggo, nomor 2 Mas Kangko, iki lanang nek. Pengen duwe anak wedok direwangi tirakat, lahire lanang melih kula. Watak kula jane kaya wedok alus ngoten niku asline nggih. Janjane arep dadi wedok, akhire dadi lanang mergo bahane enten sing turah. Ayo dadi lanang. Yo ninggalkan tresnan Sofia. Wis gede kok gembeng. Nek to Bapak Ibu. Menang lak tonyo suwi-suwi ora. Ayo nggih. Rapopo wis nduk rapopo. Ayo. Yo ninggalkan tresnan dados yo Mas Mbak. Yo.